paling base wakan Pusono maneka warna Puspiteng Udyono Nyang Panjra Sarwo Rukmo Noro Noro Wata Pura Prabanya kang sumirat Pura Prabanya kang sumirat Kenyaring Dejo Sisiring tadi Bimbo kekandam re Minge Katiyuping maruto maruto mando saparan mangambar Tumas Tum Blegegeku gek sadulita mel. Mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Dene amung sak padukuan karang kadempel kemawon. Niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatotkaca. Den Ndara kula sesembahan kula Gus Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel Den Ndara Gatotkaca
Siwa Semar iya tan sapi naikkan yang kami datan niring sami kalau praptaku yang karang kadempel wo kebareng aku ngatur lagi sembah pangabek dikukunjuk marang Siwa Noyontoko. Ampun ngewai-wai adat lo niki namung batur lo niki namung ponokawan kula niki namung kawula sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ing ngabdi pun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering ponokawan nanging saka panyawangi Gatotkaca Siwa Semar tan prabeda kaya pangijo bantai Sanghiwang Bathara Ismaya ing bakal landung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih pun mboten sah dibacut-bacutke. Nggih nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kali kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah ngiten. Yo Siwana Yantaka kok ya ora kurang pinak. Prabaku ning padukan karang kadempel. Nuwun sewu ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing ngabdipun Nala Garing tak tampa pangestu kutampanana. Nun nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat paribe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Yo Nala Garing. Kaya ora kurang pinak prataku ning karang kadempel. Nuwun sewu den kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing ngabdipun Ponokawan Petruk. Petruk tak tampa pangestu kutampanana. Ponokawan Petruk kula pun dinggo jimat paripun dayana ning kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara kepareng ing ngabdipun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestu kutampanana kula pun dinggo jimat paripun dayana ning kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nun nggih dawa sami-sami Ndara. Sing dawa sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngene lho. Lah iya, nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami. Dipun sengisaken nggih, Den. Iya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh titike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten karang kadempel, Gus? Nopo enten pandangan saking Pandhawa? Nopo sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng hamba Barana. Mami pancen rawuh enten karang kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing ngabding Semar nandang kelepatan dosa menapa ing kula sandang kula mboten badhe selak. Ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus labuhan apa sing pun kula tindakake menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna upami ya menika waditu mraping anak-anak kula awi kula dhereke manjing sak lebeting griya pepanggihan Catur Netra lan adipun Semar Budranaya Siwa Semar. Wonten dawuh Den panjen kepara nyata ingkang sepisan praptane Gatotkaca ana ing karang kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para ponokawan kabeh. Matur nuwun dene dungkap angka loro ana wigati bakal ngaturake marang Siwana Yantaka wigatos sing pripun praptane Gatotkaca ning karang kadempel saya diutus dening para rupa pundhen Pandhawa nanjihake marang Siwana Yantaka Kusudakara telung candra pitung klungganing dina samengko iki Siwana Yantaka ora sowan marang Brajing Amarta. Apa panjen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jingga tegese ora suwita marang negara Amarta? Apa panjen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggalin Kakang Semar? Apa panjen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Yantaka yen apa panjen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangrasaning Siwana Yantaka mula paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa Siwa Semar Siwana Yantaka mugi kepareng paring kabar sarta paring dawuh
kelawan Gatut Kaca Siwa Semar anjrah ingkang wis winita rum kasiling samirana mrih Sekar Kadung Bung Nas Kandanyo Maweh raras Retna Lindiyo blegeget ugek-ugek sak dulita mel mel nuwun sewu den nek sampeyan paring mangandikan salah sawijinipun apa sing mangandikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar nyuwun mangapunten telung perkara sing mangandikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kalian ati kula siji napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika mboten sowan kula nuwun sewu lho Den Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa Semar niku uripe merdika tur sebab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta mergi nuwun sewu Bloko Suta kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, lha kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggo dalan lha niku ning nek Pandhawa mboten mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng saola alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watak yangkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa merga isining donya menika meng merna loro ala becik bener luput sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu iya Siwa Semar nggih mula nek ana ala mesti eneng becik ana susah mesti eneng bungah eneng bejo mesti eneng cilaka iso mlebu mesti iso metu iya niku lho Den mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakalin duwe aten-aten sing becik ning sapa sing cedhak karo wong ala
bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute mesti kecipratan wolone. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan menunggu dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok telung sasi setengah tahun, gedene setahun, munggah 10 tahun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Mergo uripe Semar isih merdika sepisan. Angka loro. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak burunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti kungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene ndak numbuk bentus nggudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijongko. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming ponokawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula ponokawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating ponokawan. Angka loro pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka telu panjenengan paring dawuh apa ana pangendikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Sak suwene kula tepung kalih Pandhawa, sak suwene kula momong-momong Pandhawa ngetutke Pandhawit kuncung nganti gelung, wejabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alur, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung jaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung ban jaluk tulung. Rumangsa diajati dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe tulung jupukno kae, tulung jupukno kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi, langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe selo aku tulungono barang ana kono kae gawanen mrene niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula mendhel Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak teng ati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten wonten. Mula kula aturke wungsal wangsul. Donya niki wis kobong. Wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal. Nuwun sewu ampun digebyah uyah. Mula aja sok kulino ngempukke watu, ngatoske banyu, giri lusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline, atine alus. Atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati, mula ati kalau lati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwono Yontoku muni bakal rawuh ning negara Amarta. Para Pandhawa ngenteni rawing Siwono Yontoko. Mengkeri yen. Mengkeri yen Den.
niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning dat kamurweng dat kula nembe manekung nglawan dewa kula nembe mahasing asampun nglawan dewa ampun kleru lek kula mapakke awak kula nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine ning sing wigati mang tenggo mawon mang tunggu ku nek pun entuk sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi niku anut karo atine Badranaya Ndara sedem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendra Tama ing sidemadyaning parapatan paduan ing kalang kadempel nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Ayonoko nadaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuan tintrim tumungkul ing kismo midhanget sabdaning Sang Pamong Agung Kelurahan Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap nadya semanten nadyan gogodongan teneng ngubah samirana dhateng mambah kedadak gedher madyaning kawula padukuan samya alok yen to ana wanara kusika sita tegese wanara ingkang ngulusing petak wantun minggah pendaping padukuhan miyak kang samya sumewa nyerpepeh nyerpepeh pindha sata matarangan agarya jingak kang samya mlat nomering kora kora kawula iki kanca piyak piyak ana daya minggir jalut dalan jalut dalan jalut dalan blegegek kugek sak dulita kaget aku tak kira karnaval karnaval apa Pak lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ana ing padukuhan karang kadempel iki piye Petro kok sik to mbok dimatke sik to Pak iki ora wong ning iki munyuk tenan aduh kiai king menapa paduka supe dateng kula kiai kok sik to kowe iso guneman to saged toto jalma satata ning jalma wanta aku biyen tau duwe sedulur tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Ngawur bapak iki. Sariman biye. Animan. Lah Petro ini ngomong ora cempeng pecotot ta to? Nola garing kelingan ora. Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho Pak, ning apa ya isih urip? Iya, kok apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ing abdipun Anoman Kiai, kula pun senggono. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng ring sambikala. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya man. Kula pun dinggo jimat paripin gayane ning kasantosan. Bener Bapak Anoman. Anoman lho Gareng. Waduh. Slamet man. Pangestunipun Kelurahan Ulo Garing wilujeng bekti kula kunjuk kelurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin gayane ning kasantosan. Prayogakno ya niki sampun mboten kirang prayogi. Slamet man Anoman Kelurah Petro. Wilujeng kelurah bekti kula kunjuk ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin gayane ning kasantosan. Sopo karo kowe sing ngancani tekan kene? Kelurah Petro kuwi namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulih mboten mangertos lenggahipun Kelurah Petro kalian Kelurahan Ulo Garing Kelurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing
mapan wonten ing tanah Jawi menika tebi purukipun nggih Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus kapimendo. Kae ya wis mati. Sampun nggih Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nanti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati. Sampun nggih Lurah. Terus munyuk sing raine boyo. Sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kok ya umurmu dawa to, Man. Pengestri pun dipun paringi berkah yuswa panjang nggih Lurah. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Lujeng niring sami kula mboten kirang prayogi nggih Lurah. Kowe slamet, Nyok. Lho, Mbok ya, Man, ngono apa kok Nyok? Kowe iki wong munyok tenan kok dindang munyok kok ora ento. Pengestri pun nggih Lurah Bagong wilujeng. Nggih Lurah Bagong kula menika. Heeh. Mbah, kula menika kangen dipun sebut Nyok kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula yo tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk dundang Nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang Nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih kula ora. Heeh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur, syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jewu to, tasih. Ora ono sing protol, mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Ingi mbok menawi panjenengan kirang olah raga. Wis nek ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Eh, senggono. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi. Marambah makaping-kaping. Nanging mboten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Eh iya iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Nendara Pandhu ya kuwi para Pandhawa mekaten Ki Lurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugian dados ning ngawuningan. Sak pengeripun Ki Lurah Semar saking negaring Poncowati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun Anandang Sungkawa, Anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwoko mboten ketinggal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumunten satunggiling wanci dawuh kaliyan kula Anoman mulo padinen Kakang Semar Badranaya sabab Poncowati bakal rubuh yen to ora tinenggandining Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Poncowati lamun ora keduga boyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negaring Poncowati ngupaya dateng paduka Kyai Semar Badranaya. Lenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengika parenga. Kula boyong wonten negaring Poncowati amomong dateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar boten keparang tedhak wonten ing negari Poncowati. Tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semareka den prayitna semurires semurires eka balik titiyoni gandayani tresnya purnama sasi ing bong dereng ngantos
paripurna pangandikanipun sang Anoman ya sang Senggono dinampi nang iki luar Semar Badranaya dadak sakala mangke demrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna sumamun Rekinopati arius kene kanyo kagiat Kang Samya Mulat legegegeg sadulita mel mel lho garing aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung priyagung iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekinopati Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Kok aku ya weruh lho karo Rekinopati Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Ketekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titik ana. Nggon sing ngayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang bapak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk su sapa ta? Suudon. Suudon ning asli yo. Asli piye? Wis ta, tetan piye engko ora mesti gawe geger. Ora yo wong rawuhe ketok yo yo apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinangining kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekinopati Sengkuni bekti kula, iya Semar ndak tampa. Mremban bekti kula katur, Mremban. Oh, lala gareng gak tampa pengis tuku tampan ngono ya lala gareng. Kula pun dinggo jimat paripe. Nyoro Pati Sengkuni bekti kula iya nolo garing tak tompo bekti kula katur penemban iya Petro tak tompo pengis tuku tampan nolo ya Petro nge kula pun dinggo jimat Nyoro Pati Sengkuni bekti kula kunju iya Petro gak tompo pengis tuku tampan nolo kula pun dinggo jimat penemban Durna bekti kula kunju iya Bagong tak tompo nadan kuis tepan gak boleh karo aku. Neng gandeng kuwi derajate kamu lo ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestu ku tak manono ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Pati Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerep elek. Lah iya. Lah iya aku yang ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Pramban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ing dadi napas sasat ing dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanmu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murid ning alam padang. Apa to sebabe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi prataku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora tak coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa melarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar.
wonten kowe gelem omong para Sata Kurawa, kowe gelem omong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, deg, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kowe. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya ping kaya ngono kowe. Ning ning Gorong Astina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng Lombok Abang nganti bosok kaya ngono tak ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumati saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem memang momong marang Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula. Nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming ning kene dadi panakawan, manganmu ora ajep. Kadang kala sedina ping 3, kadang kala sedina ping 2. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nglawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ana ing alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yang gelem melu ana negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis, bakal tak sediani. Yang perlu ora ming omah wujudan omah lumrah, nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming penyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Begareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora digo ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Mentrok piye? Manut bapak. Bagong piye gelem bae Pak. Aku ngedian ora. Suwe banget elekere to. Ayo. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Nomor 3 mae Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkul mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Perempat. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis. Mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo dunya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem, niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo dunya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Halan. Duwe derajat pangkat, duwe bondo dunya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat.
lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Ah, kuwi meng penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Meng gumantung karo gone ngasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuto karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tu wajuh gane manembah marang panguasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar moh upama Semar niku urip nang alam padang kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng lair kula bungah batin kula seneng kok sik kok kowe iso kandha lairmu bungah mongko kowe sarwa kekurangan lair niku mboten kok perkara brondo donya. Mboten, tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Mboten. Dadi sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar yen aku ora maksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa? Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa, nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kene adile dilakoni, penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangat. Ora sakokean gunung tanpa guna. Mosok kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bangkalan Dana. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempil iki wis akeh pangane para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago, bumi angos Karang Kadempil Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus Karang Kadempil. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempil. Terus, nek ana ora tentreme Karang Kadempil ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora
basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Lho, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek semar ora gelem tak bayone negara Ngastina. Negara utuh karo kademel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kademel. Karang Kademel iki iki meng papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Orang rasani arep bumi angus Karang Kademel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kademel, ateges kowe nyang sarake kawula sak Karang Kademel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kademel. Yes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sembunyi wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kademel, moga wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandake nek wani. Iki nandake nek wis wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggon dupak raimu. Wes. Aku iki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, neng ngono wis pancen wani karo bakal dulur. Sing tau wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sama Palangi karepe para wong-wong Ngastina nggone mboyong marang Semar Bodronoyo. Pancen ndak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mempalangi. Neng gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kademel, kowe ngrasani uripe kekawula sak Karang Kademel. Ora ana sing iso mempalangi karo kowe kejaba namo. Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sakjane edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak ugek-ugek gak wis. Wong anggere susah seneng kok mung blek kedua sak dulito, lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kuwi wani karo bekalan terus, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bekawan Durna. Ora ning kene bapakmu neter Kanti Jayan. Kowe iso ngalahke Bekawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyo nang negara Ngastina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Bodronoyo. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Mengko tantang-tantangane kok. Aku mak teratap ya, gue jiri ya wongnya ngelanggai kuan dari Bagong, metu Jawa, biye metu Jawa nandani ya mbak nek wis resmi, wis ijab ya josok ditokin jodoh ku ya rapek dosa ya paham ora weh, paham nah, saiki abis nek tantang-tantang aja muni metu Jawa tantang ayo nanti wong neter kate jayan ngono ora kok metu njaba saru ngono nanti pamane wong neter kate jayan neng jaba ayo ah kowe mesti metu jaba ayo neng prakan Karang Kademel ayo tak jereke lagi kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene ora Durna kono, anggere eneng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? Satus wae.
Ayo mesti 100. Oh, ana 100 kokean. Tapi ya Pak, truk ewangi truk. Moh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ewangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ewangi perang apa? Awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, ora omong atro. Ora wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karemmu tandang ngono dhewe. Rasa kuatir, Man. Wonten dawuh. Oi sayang karo aku Rahman. Nggih, lo tresno kali kulo Rabagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ora papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Teseh, isih. Kathok munyoki beda karo kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, monggo aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Orang-orang jarem orang linu tasih dipun simpen sak menika isih ira mere-mereke krokodil nggih aku njaluk tulung karo kowe Man wonten menapa mbok karang kadempel ditentremke Kurawa disingkirke malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Jawati satru ingkang watak Angkara Budi Candala badhe kula cobi kadidayanipun mudhar ora kowe aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestaken dawuh. Kelurahan Semar, kula badhe mbelani Kelurahan Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kedempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara nggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman nggih, ngestaken dawuh. Jaluk kandi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur Pak. Wanon Anoman perang aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang aku ya ora. Dewe jagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho. Petungamu saka ngendi saka karo Kurawa? Anoman iki wis tuwa. Biyen jaman diderek awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ha to, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman iki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkeh awake sudo kekuatane. Mun nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi.
Oh, deg-degi aku tau kowe. Orang deg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa tuh? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo, di pikiran ke depan iki piye, duwe ang kegayuan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti anoman kalaku sing tumandang. Oke, oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, rasa kuatir wis. Nang nganti anoman kalah karo Kurawa, aku sing metuke. Rasa kuatir, rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng isa ngidak-idak karang kadempel. Siap. Aja kok ming loro nek perlu mati tok wujuti. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mana iki kelinci ucul iki? Pak tendang mencelak ora. Iki jane ming mongan mengen mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ayo wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo garing ngiringkeh kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petruk. Nom-noman karang kadebel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesemyok ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nah nggih, ngestakaken jebau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngriya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni. Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petruk karawitan karang kadempel wis samauta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setyatuhu. Oh, tuh. Setyatuhu dengkulmu mlocot ora. Durung mulai rimbuane kok Setyatuhu. Santi Mulya. Santi Mulya tru. Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Telelo. Dolele dolele dolelo. Dolole te. Ya mangga ya. Karo kene iki bapak ya. Pun wonten acara sanesipun. Jadi alhamdulillah sakit kepanggih sedaya masyarakat Petarangan. Alhamdulillah sedaya sehat. Arto cekap. Alhamdulillah syukur dumateng Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Niki alhamdulillah Petarangan itu salah satu desa yang potensi pariwisatanya termasuk yang paling bagus di Kecamatan Kledung. Daerah kawasan Kledung itu adalah daerah yang paling diincar oleh wisatawan di Kabupaten Temanggung. Dan di daerah kawasan Kledung itu tidak banyak spot yang bagus sesungguhnya. Tetapi Petarangan ini salah satu spot pemandangannya bagus, punya gunung juga bagus, dataran tinggi, aksesnya, jalannya juga sudah bagus. Nah, saya dengar Petarangan sudah kerjasama dengan konsultan dari UGM untuk membangun obyek wisata Gunung Petarangan. Saya dengar mau dibangun beberapa obyek di sana, ada ide untuk membangun sepeda gantung, ada ide nggih untuk membangun kereta gantung, wahana permainan di puncak gunung, di tengah-tengah gunung. Ini luar biasa. Menurut saya ini harus diwujudkan. Dan pemerintah Kabupaten Temanggung pasti akan mendukung.
pasti akan mendukung. Tahun 2019 saja pemerintah Kabupaten Temanggung memberikan dana bantuan pinten Pak Camat? 300 juta 2019. 2020 pemerintah Kabupaten Temanggung akan memberikan dana minimal 500 juta untuk pengembangan. Nah, tetapi pembangunan jalannya ke Gunung Petarangan pakai dana desa nggih. Ya memang harus sareng-sareng. Masyarakat desa urun pembangunan jalannya, pemerintah kabupaten besok urun 500 juta untuk bangun obyeknya. Monggo dirembuk badhe bangun kolam renang atau mau bangun sepeda gantung atau kereta gantung, monggo dirembuk yang paling menarik bagi wisatawan. Tidak penting menarik bagi orang Petarangan, enggak penting. Karena nanti yang menggunakan kan bukan orang Petarangan. Orang luar yang kita undang untuk menggunakan, kemudian dia bayar, ngetoki duit, nek perlu dompete dikuras, tingriku gitu. Duite mlebu kantongi wong Petarangan, kan gitu kan? Nah itu yang paling penting. Tetapi apapun yang dibangun, pesan saya satu, masyarakat Petarangan harus dapat manfaatnya semuanya. Jangan sampai seperti di banyak daerah yang lain, investasi di bidang pariwisata tetapi masyarakat setempat hanya jadi penonton. Jangan sampai nggih. Ini kampung panjenengan, desa panjenengan, monggo dirembuk sareng-sareng, mau diwujudkan apa, barokah manfaatnya untuk semua masyarakat di Petarangan. Semoga nanti berhasil, semoga nanti bisa Petarangan ini bisa terkoneksi dengan obyek-obyek wisata yang lain di kawasan sekitar. Misalnya dengan Posong, orang pulang dari Posong belum lengkap kalau belum mampir Petarangan. Orang yang lewat Kledung belum lengkap kalau enggak berhenti di Petarangan. Nah, inilah karena obyek wisata itu satu dengan yang lainnya saling terkait, tidak bisa berdiri sendiri-sendiri. Ngaten nggih. Satu lagi pesan saya, membangun obyek wisata harus disertai dengan masyarakat setempat menjaga tradisi, jangan sampai hilang. Jaran kepangi enten boten, kudu tambah apik malih. Selain ada obyek di Gunung Petarangan, kalau bisa ada atraksi jaran kepang yang juga jadi tontonan masyarakat dari luar. Selain jaran kepang, kesenian tradisional tambah diuri-uri, tambah diuri-uri, tambah diperbagus jadi atraksi pariwisata. Sehingga orang yang datang ke Petarangan akan kangen untuk datang lagi, kangen datang lagi, kangen ngetokke duit kagem panjenengan sedaya. Jadi Bapak Ibu sekalian, ini alhamdulillah masyarakat Petarangan juga dapat bantuan dari pemerintah berupa pensertifikatan tanah. Saya dengar laporan di sini ada 2.600 bidang lebih yang tahun ini dilakukan program PTSL ada 1.600 bidang. Ini sesungguhnya bantuan dari pemerintah pusat. Niki bantuane Pak Jokowi untuk masyarakat pensertifikatan ini sesungguhnya gratis. Tetapi kan untuk melengkapi syarat, syarat-syarat, kemudian persiapannya dan lain-lain, kan ya dibutuhkan beberapa hal. Nah, itu yang kemarin dilakukan urunan. Pinten per anu per bidang? 300. Nggih. Itu ada angka maksimalnya, enggak boleh melebihi angka 300. Itu adalah untuk melengkapi syaratnya. Adapun proses pensertifikatannya itu gratis bantuan dari pemerintah. Monggo yang sekarang sudah jadi 1.600 bidang itu nanti sertifikatnya akan diserah terimakan kepada masyarakat. Pesan saya satu lagi Pak Bu, setelah jadi sertifikat ampun dibetoting bank nggih. Nggih, leres. Sotone wingi payu mboten?
Alhamdulillah nggih. Nggih nek duneke payu larang nggih mboten, duneke payu murah nggih mboten nggih. Niki jenenge lumayan niku nggih ngeten iki. Mugi-mugi sertifikate mboten beto teng bank. Mugi-mugi sotone estu-estu dados rejeki ingkang kathah. Cekap kagem didik putra-putri solih lan solihah. Cekap kagem bektos dumateng tiang sepah. Cekap kagem nindakaken ibadah haji wonten Mekah lan Madinah. Syukur-syukur tasih wonten turah. Amin. Ngeten nggih. Nggih. Monggo berkaitan dengan gebyar Maulid ini kita tansah syukuri nikmat barokah Allah Subhanahu wa taala dumateng Desa Petarangan yang alhamdulillah terus rukun lestantun antara satu dengan yang lainnya. Tentrem, ayem, rezeki cukup, saged didik putra-putri kanthi sak sae-saenipun. Bersamaan dengan Maulid, merti desa, merti dusun, juga sekaligus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga barokah Allah tambah banyak lagi, gesang kula panjenengan wonten Petarangan tambah sae, putra-putri kula panjenengan sedaya tambah berkualitas, tambah gandem, tambah berprestasi. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun mangke mau diserah terimakan sertifikat tadi Kepala BPN sudah pesan kalau ada yang salah-salah 1-2 ya jenenge menungso nggih. Nggih nek enten salah-salah sithik-sithik nggih nyuwun dingapunten. Nek njenjing enten sing kirang pas, salah nama, salah ukuran, monggo panjenengan sedaya sowan wonten kantoripun Pak Bintarwan akan diluruskan. Ngaten nggih, saking kawula kados sekap semanten, bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sanggih para kadheng, para rawuh kagung sumana putri tansah winatu ing suka basuki rahayu. Kepareng kalajengaken penyerahan sertifikat dhateng ngirangi rasa pakurmatan dengan tidak mengurangi rasa hormat samangke kepareng sumangga Bapak Bupati didampingi oleh Badan Pertanahan beserta Bapak Camat Kecamatan Kledung. Kepareng kula sebat setunggal mbok setunggal sumangga nuwun wonten ing sasana sabdo. Setunggal Bapak Tuwardi dengan hak milik 01088 kalih Rohmiyatun 01095 3 Setyo Waris 0 1 0 0 Angka sekawan Bapak Rumadi 01 0 0 0 Angka gangsal Fandi Irawan 0 1 0 0 0 Angka 6 Slamet Budi 0 1 0 0 0 Angka 7 Sugiman 0 1 0 0 6 0 5 Kaping 8 Mujiat 0 1 0 6 1 8 Nomor 9 Bapak Sumardi
kosong setunggal enam siji songo sedoso setio Gunawati kosong setunggal pitu kosong gangsal. Nomor 11 Juwahil kosong setunggal wolu kalih 6. Nomor 12 Tuwalman kosong kalih kosong sekawan kosong. Nomor 13 Taryadi kosong kalih kosong 6 kalih. Nun Bapak Ibu sangge berkaden. Para rawuh kagung sumana putri ingkang tansah suwinantu ing suka pasugi arahayu. Mekaten rantanamaning adicara kang sinatang nenggih gebyar maulid. Dusun Petaranyan kapiji warso 1201 Hijriah sampun paripurno awit saing menika sumangga kula dherekaken manung puja mring pepadhaning Gusti ingkang murbeng dumati mugi salwiring gati purwa madya usana tansah winengku ing karaharjan nirgaya nirsangsaya ingkang samangke kadherekaken nenggih pagelaran ringgit wakucal ingkang dipun asun nggih panjenenganipun Ki Seno Nugroho lenggah pidalem wonten Ngayuja Karta Hadi Ningrat. Bapak Ibu sanggih para ngadeng rawuh kagung suwana putri ingkang tansah winantu ing suku pasugi rahayu. Kepareng kula nderekaken sanging purwa madya usana tan bangkit amangun suka erna ing penggalih dhateng panjenengan Bapak Ibu sanggih para kadhang langkung-langkung panjenengan Bapak Bupati saha stafipun. Kula matur purwa sang madya usana tan bangkit amangun suka erna ing penggalih. Mugi panjenengan sedaya tansah nyempyakna tirta samudra pangaksama. Nuwun-nuwun. Kepareng kinaryo panutuping atur sumangga kita dherekaken waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kepareng kula atur santi pamiyak ing warana kinaryo hamemayu ayuning sasama wekdal sak wetahipun sumangga kula atur adem dhateng Bapak Ki Seno Nugroho. Nuwun nuwun nuwun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
Okay.
nariko den prayitno semuriris deko balik titiyani kandayani kilar-kilaran neng tengah latar Romo Sidem awi kena mastu silat meriwang jabat karono silan dondo kawisi saning bisono sono sinamung lang mulut pesta masih tandun lambang budu jinandur tutur katilo tulo tulak merap ting barat dio binur sitomu komu pramnis koro karono gitu yang zaman burwo binar ditameng lalut tomang ketekap masananing gowito tanmuneng geng lambang matumbo-tumbo marama panggung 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 sang murweng koto sebebyar dumadining wayang purwo haniki puntut wong pinenggo dadi purwakaning kondo saratri manggi minangka sambeting kondo haniki gemlaring padukuhaning karang kadempel ya winastan karang kadempel ya sing klampis ireng puno peminastan karang kadempel karono ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tubuh woh-wohan polo kesimpar polo kumendhem polo kumantung dadi reja rajaning praja saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah para peminastan klambis ireng awit telenging padukan wonten wit klambis ingkang ulesipun jemeng nadyan padukan wonten wisma dapur limasan ingkang wis kladuk yuswa kepyo gedhek linabur kamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenge wis moga tinggal kemalebet sang Dwiwarna abri pethak gendira pusaka bangsa Ngamarta lah sinten to wau ingkang katemben lenggah Jinandra tanasane sambung tetungguling paduan karo kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih pono kawan ing Madukara nama Kelurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Wong Buga Sampir Bojo Gati inggih Kiai Ismaya Semar tegese dadan kasamaran saliring kahananing ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen nuju peteng atine kulo ati kulo Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen menuju karenan penggalihe ulat iku ra Semar Yayah Wulan Dadari Sarun Sari sak paripula tansah neng semake Nora Saru Malasari Duda Manangunung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen diaran lanang monggo kopek yen wadon kok rerawisan
Jurutia punto prasonto tegesi pamunging satru kang anggayo kautaman jangan semoro santo tegesi tadi guruning wongkang gegulang topo bruto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambil tegesi datan kasamaran saliring kahanan ingkeng gemelar miwa ingkeng dereng gemelar Risa juga kelurahan untuk kono jenenggah madaning paduan ing karang kadempel bogogok kaya tinggok longok-longok datan mubah datan musik yaya tugu sinukarto tugu papan ing kemanggon sinukarto ing nenggo-nenggo nadan wujud ing ngaceplek parandine lerengganing lurah semar tan prabito kaya nalindring ing jenenggah dampar perbawane Amayung sagung urung kawula dasi sak padukan ing karang kadempel. Katingal suntrut guwayaning kinaya antaka, rengu pasuryaning ki Badranaya. Kajeng beli sangkil ora semar nedeng anawung penggalih. Nadyan wis jangkep sangganing para kawula sak padukan mbengger mlebar. Yaya samudra datan mutepi. Para dene dumugi sak mangke ora semar dering paring kamedhar pangandikan, dadak sakling mangke kawesti ngarawipun. Nalindri peringgontani Prabu Anung Gatut Koco dan Jogurau Laninggalai Kelurah Semar Noyon Toko Mulat Rawi pun Sang Bendoro Milo Sigara Samuruk Mendoyo Kelurah Semar Badranaya Anyar Misuro Gedo-gedo Piyok Gamelan Kangtanku Gending Amat Caswasno Tintri Matiani Paduan Karangka Dempel Hanya rengiki medaring panganti Kelurah Semar Badranaya. Teko ko manggon kuwi jeling panganti Kelurah Semar. Ingin dereng kababaring lisan. Kalimo
Candra non ning basa wakan tosana maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Panjra Sang